padha tebih saka memala, tuker sakit padha sirna. Amin amin amin. Lan uga besok biar padang pledheng surya sak pungkute awake dhewe para warga tansah panggiya ayam tentrem pinaringana jenjem pinaringana sedekah pinaringana rezeki kang melimpah. Aya. Besok tahun buri iso wayangan meneh. Wah, iki pancen diangkah ki pendak taun kok. Ayo. Nyatane ya September Mbok Sri mulih ya arep gelar kabudayan Jawa ngedap-edapi pokoke. Aya. Telung dina telung bengi ora bakal kendhat ora bakal leren. Puncak acarane mesti wayangan. Aya. Oh iya. Sore mau aku ya wis dijawe lah. Aya. September arep ngadani gelar budaya Mbok Sri mulih Mas Iksan. Aya. Sembah nuwun. Aya. Nyatane panjenengane Pak Purwanto ya kersa di pembinane pelindunge lan uga Bapak Heri Sutomo ya minangka dadi pembina pelindunge penasihate panjenengane dulurmu tuwa panjenengane Pak Purwadi SPD iki ketua RW 08 Delanggu lan uga Bapak Suwardi SPD Bapak Sri Mulyono lan uga dulurmu lanang Roko Mas Tuhu Legiono ngono. Wah, aku mbiyen iki mbok menawa aku isih kelingan lho. Tahun 94 95 kuwi aku wis nate nderekke sawarga bapa pamanku kurung Ki Wisnuwarsita ngastana emperane panjenengane dulurku lanang Mas Tuhu Legiono ngono. Iya. Biyen mapane ana kono kok. Iya. Terus saiki wis digilir ya. Iya digilir. Diratake kok ya. Diratake. Iya. Ben kabeh padha bisa menikmati. Ya. Seneng ae, seneng. Sore mau ana pamundutan. Apa? Lagune Bersih Desa. Lancaran Bersih Desa. Larase pelok padete barang. Dibawani to. Sing bawani Arif. Sing bawani anakmu Arif. Kuwi ya proses S1 ana ing UNS. Jurusan sastra Jawa. Ujian anak-anak iki pancen elok-elok. Aku iki dikelilingi wong pinter-pinter. Mula aku iki melu cerdas. Jadi ngomong apa sithik iki enek sing bener ki. Iya. Dasare anak-anakku kabeh wong pinter-pinter. Tukang sone pinter. Pendidik gamelan pinter. Biyen iki pendidiku gamelan tak openi. Terus bulan-bulan kok kaya Arjun kan biyen kan gaweane maling. Terus tak openi. Terus iki Suraden iki biyen nyopet. Saiki lan gedor. Ayo kowe le, coba bawana le. Engko dilagokke Bersih Desa. Coba, ya. Pamundutan saka Bapak Purwadi, Pak RW. Ya. Apa niku? Ndak darani wong nangis. Dadi kewajiban baku ayo bersih desa more adoh suker Kia tus mandang karya